Kulo sediwati wonten wolu cacahe. Mas Tarman, Mas Juair, Mas Joko, Mas Juni, Mas Gadut, Mas Wantio, Mas Wantio. Oke, Pak Karimin. Pak Karimin sekalian, nggih. Monggo. Mas Wantio kalian Pak Karimin. Ya Allah.
Pak Ketik.
Sentun tunggal meneh. Oh Pak Sentun nggih. We
Kristo tanpa bondo donya jaga mlarat wong tuamu pangangkan aturan koso urip wis mulya iki wis pacine kowe dijahone karo priyo bagus sing padha suci ora nyono lan ora lakewa yen sliramu teko pola krama senenge kula ana parane yen bengi ra kulan janake kaya ngene rekasane wong ra duwe sayang parane yen bengi ra kulan janane iso tepe sore dadi tole tresnamu abang lapi kaya marga dasar atok tur jati ko luwe rupa kebak kepalem dono Tanjung pecah ayu soko buto Kasi jopakso anajang uyo Sri Tanjung karwo pate si jopakso Gawe geger ekrato suko jono Bila hati romo ke taman asmoro Nampus domo tindahe angkoro murko Dicopato mupati kubali projo Orang ngerti yang arepi apusi Dicopato tukoya lagi kubi Orang rongko cerita jok ipateti Ono gete gagane kok wami Mertandake cerita jubatkan suci Ono banyu gagane kok wami Ini sejarah ikuto banyu wami Wiwet biyen mula aku rames gondo Aku amesto tanpa bondo donya jaga mlarat wong tuamu pangangkan aku rakoso urip wis mulya iki wis pacine kowe dijaukne karo priyo bagus sing padha suci ora nyono lan ora lakewa yen sliramu teko pola krama sangenge kula ana parane yen bengi ra kulan janane so tepe sore
Panci tansah anggo hati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno najan ayo yen katuhu nanging caget sajrone Gunu naga esok ini, jidot berat sedremik lapai. Kulo saung sobong don, ketan owa atiku wes kepilon. Sahiba senang atiku. Thank you.
cek kowe cek manusia domba putih-putih neng kuburan opo cek kowe cek nangi potongan ambang-ambang rakut tangan opo cek sarungan opot ge kumit jenenge kantongan andel ketemu warna-warna nyekeknya iki jambu iki nongko kandakanmu pancamekmar ya masin ono terok ono gandol ana kupet apa hote kowe ngono ate gandol gandol sing mbok gawa kowe apa iki duwe waragono rapatan apa de kowe tenang setopan putih-putih ning kuburan apa de kowe jalane potongan ambang-ambang rakut tangan apa de kowe sarungan opot ge kowe jenenge kantongan kandel ketemu warna-warna ya masin iki jambu iki nopo kandel kandel pancene mat ya masin ana terong ana tomat gendang gandol ana kuping apa hote kuping ana ngante gendang gandol sing gawa kuping apa iki duwe ya kok rondo Jangan sensu.